Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Sorumonyo HEHE ya. Malam kali ini pemirsa yo iki aku mbek Ayah Rokan mbek Monyo dolan nang ngene mae ndek cilik ndek mak apa pemirsa iki mae koncone. Ndek dulu pernah hidup di sini selama 1 bulan pemirsa. Jari ini tapi yo sering rene, sering dolan, sering juk mangan ngono guys. Aku dhewe yo gak ngerti. Engko bakalan tak syuting, tak sepil jajal piye koyo piye. Mesti ana sing kenal pemirsa, soalnya koncone cowok kuwi hidupnya di Jakarta. Nek Jakarta yo Bekasi guys ya. Dan iki monyo ambek ayah wis ning jero. Ki mang aslinya aku apa gak ngonten, tapi kok yo seru dadi niki yo tak konten pemirsa. Aku kudu guyu, guys. Ki mang ki Ayah Rokane ditelepon. Endek ini ding wis ditelepon ngene. Apa jenenge? Anu, Rokan ditekokno mae iki kon rene ngono pemirsa. Lah aku ngene, yo Mas Kose, aku ngono. Wis tak omongi, Mas wis ning omahe kono. Ayah Rokan yo pemirsa, lagi gantian Ayah Rokan sing rene, oke? Iki bakalan saya sepil mae karo koncone. Oke. Wes ndang ngomong ya. Ngel iki. Angel iki. Dulan iki mae iki. Dik. Iki mae, mae. Mae pemirsa lho. Maknya Mas Puji. Yo yo, yo Mas yo. Makmu tuh Mas. Mas Puji tuh. Oh Mas Puji pemirsa lu lo nanti ditonton ya guys mesti kencan kencan dulu. Mesti aslinya emang aku pegang konten tapi berkumpul lucu kode cerita cerita dan ini yuk saya konten aja guys. Iya mbak. Kayak tali kasih ciri. Dah ngomong oh ya. Macir kon ngonten. Ngantuk biasa. Monyo ngantuk, guys. Itu di pojok. Diminum, Dik. Esnya, Dik. Makasih, Mak. Piye? Mak. Iki Mbak. Enggak apa-apa, tahun kemarin gak kesini guys soalnya ke Solo jadi diarep-arep waktu kecil saya kecilnya disini alah gaya bahasa Indonesia pemirsa biasanya bahasa Jawa kan nganu sidik dulu Mas sampai nanti Mas Bekasi apa nanti? Tangerang neng Tangerang guys itu cocile awet garet sukses ini tekok ya anu anune sukses apa ngono? Jadi kita lah ngono. Muli kok. Pak Ajo muli ki. Muli ada sukses. Lah yo, wis to angel ki. Kayak di pojok kayak ya, anak Mas Puji pemirsa cewek. Solawati ya omae ben so koyo ngene. Solawati yo. Wis to. Piye? Wi lho mbak anu akhir-akhir seneng anem, Dik. Nek kene nek koncone player. Cili ani. Wis tau. Wis tau. Dadi turu. Bapakku ora dudu kan bae dadi karo aku tani kuwi wis ono. Kaget mu. Iya. Kan iya lah. Iya, Yuswane, Yuswane. Dhewe kok ora tau iki. Yuswane pinten, Mbah? Bayi umur 74. Kalau kakaknya dek menengahin lah, kakaknya yang pojokan, dek guju kan lu. Delok HP. Kelas 3, Mbak. Besok kalau sunatan main ya. Insya Allah ya. Sama Mae juga, Mae nggih, Mak. Bu sapa Mas? Jepon berarti Jepon. Nek Jepon ya nek.
Ini sopo ya ora? Ya sesuk to. Pas lewat iki ngene iki tak coba. Coba aku ya. Mesti mulai. Nah, mesti mulai. Heeh. Ndak apa mulai pura penengkene ayo. Negene jauh lah, guys. Kalau pada ini. Ya. Begini ini. Ayo, Dik, mulai, Dik ya. Cara iso diulangne. Terus pemirsa aku bakalan tak lanjut nih. Oke. Rumahnya baru pemirsa tuh lho iki lho, lagek dadi lho, guys. Yo. Wis dadi iki ke ruang tamune. Tinggal pencetan ya. Heeh, omamu ro ngene ya ya. Omamku ngene ya ya. Yo, pulang yo. Gas salim dulu. Salim dulu. Salim. Enggak boleh sing apik. Mae diambung ya? Iya. Lah yo. Aku ingin main. Wis. Warasan seger ya, Pak. Ya. Seger. Ya, Pak. Nek keselar. Kapan-kapan pemirsa? Aku pengen di pengen entai. Ya, ya, gas. Pulang ya, Pak ya. Dengan ke rumah. Masuk kita ajak, Bapak. Ya, masuk, masuk. Kabel tutup pisan. Apa nih? Kuwi. Ora kek 5 menit, guys. Oh, alah mobil dikek kono lho piye? Kowe kok nek nang kene numpak mobil diter. Iya, ni mak iki, rumah mak iki. Heeh. Iya, sing dhisik. Pak anu. Bos. Bosnya iki sing. Ini bosnya pemirsa lho. Amin gitu, Mbak, jangan. Wes, ayo kita pulang dulu. Iki nek desa ndi? Mas Terpono. Terpono pemirsa. Iki lho piye piye? Leren sik pemirsa. Nunggu ayah beli bensin, guys. Kita udah pulang. Kalian anak Anoman, gambaran Anoman. Cuk guys, karo ngenteni ayah monyo gumun guys, iki lho monyo gumun pedek gumun kena apa iki mingkem mo ah meneng ae gumun dek pemirsa apik apik nek cepu enak guys jelas rene jelas rene gitu. Oke pemirsa, iki leren mampir nek Leren mampir nek. Lejo. Apa? Beli borong martabak. Leren leren mampir. Telur martabak manis 3. Dimakan sendiri saja. Kowe ngono ya. Ora eling. Makan dititip. Ora eling dulurem. Ya iya dulur tenan akeh tak bonusi. Pokoknya Pak, dhuwit ini loh. Dhuwit ndi? Bon aku bon. Sesuai iki lho. Tapi ya, sebenarnya nggak ada pemirsa, makanya bonus ya, Bon. Ya iya, bosnya lagi bonus sih, itu bosnya juga. Iya, iya. Kau semuanya mau. Kau semuanya nyilek, no baby. Nyileknya tuku baru ini, baru. Nyilek pemirsa, gini pandul. Dia kalau suwek tak gawak, nah aku berarti, walah. Iya, raya sih. Kayak no. Kau cok suwek ini, kau nggak ngerti. Aduh, biar kasanya ranyar. Maafkan hamba. Hamba Allah. Wes ditunggu dulu pemirsa soalnya iki jek antri. Oke, kalau yo, kanggo wong omah. Ben. Dadi metu kok kok ora sia-sia ngono. Dadi metu mesti ora gowo.
Emang tapi monyo wis tak olehno ge, soalnya apa? Ngantuk. Ngantuk. Paling kok moyo ora turu kirek kancane akeh oke. Tuh, nek apa? Cuma toko mang mercon. Wes ndan iku. Pemirsa. Loh. Blok duit pekerja jadi enggak. Nek aku wis nang gak ya dari nek. Kita nanti lanjut makan di rumah. Oke guys, assalamualaikum. Apa kasih tuh? Wah, kuning ini, bagus ini. Kamu nanya. Request. Aku terasa sendut pemirsa. Kamu nanya, keluarannya maten. Lawat digi. Ganas segenen. Iya, makan lawat toh. Iya, segenen tak. Encep. Masa entas kok. Sopok kuwi jenenge? Dino Mas. Dino di. Aku ngerti. Dino di mak lo takoki. Kok Dino di? Ya sebentar Bang. Oh iya kan. Dul lalu iki wis surat iki. Duduk ya. Kan dan celo cinta. Cinta wonge turu. Turu. Tak pangan aku dhewe. Rasa penan tak kuwi. Ape? Adek kok. Oke. Lho, martabak telur arek. Manis. Wong ae. Sreni, Mbak. Heeh, wong tuwa tak sreni yo iki pemirsa. Walat kowe. Omong kowe. Dul, dang dul. Kok gething aku? Ulang gawe munyu. Kok kuwi temen lah. Dhe aku ki mang tuku ning kono ge enek terus ning kono. Mas Babang kayak ora gelem jipo kayak. Pel. Oh, saya kejeron jare, Pak. Sapa apa ujane? Oke, Mas. Oke. Oke. Apa ora? Lemboke no ya ora. Lho, nganu me sapa ki? Kita yang kecil aja. Nyoteng ora mangan. Gak mangan iki, ding wis. Lha ben. Saya nyoteng ben ngowo, Pak De. Ben ngarepe. Wis dah mangan kowe? Mangan gak? Kowe jane kono ndul, gak ketok kono awur pamu. Ben kembar. Nah, dong, Mas. Engko sapa nak komentar ngono sapa? Eh? Anake sapa? Anake sapa? Mbok kuwi anake sapa iki gak gedhe. Allah sih. Ya. Ratu wae gak inu, iya deh. Ratu Bas. Oke. Monyo aja ngono nyo, gak ketak nyo. Halo. Ndang. Oke, mundur bae. Oke. Nek manis jarang terus seneng. Nopal. Nek. Kok ngono ya. Wong nang arep wis do turu kabeh. Bang, cilikno sithik, Bang. Kopi rek yang tak banteng Babang tak banteng Musa. Pak juga akeh ngajak nombor.
Lakade ape mogeng. Lombok sekilo. Lombok tok tapi. Ben. Memang sampe kondi iki. Kabeh de punya? Masa? Aku rek gak kena. Sampit. Kamu gak ketok ning kono. Mana Bang? Akangku gak ketok. Yang baru gak ketok. Wis nyewa kan. Sing nek marep tak ngloki do turu kabeh. 100 kilo apa? Bapak gak doyan. Doyan sik. Gak entek lho. Entek lho. Enak kan? Enak oke. Baik. Ya sik ndok iki ngene. Ndok apa? Karek siji iki ndok e, Bang. Nek kono lho, Kulon. Mas pemirsa, Mas Dedi yo keseruane yo. Ayah Roka, bulan gini Mai. Mak sopo? Mai Mas Kojek. Lanjut, golek mil-milan lambe. Kenceng-kenceng ya, Dwi. Ayo kenceng porong, Dwi. Lantan ya. Lah, tenan opo ora no, Wi. Pemirsa, kalau pemirsa, ngenteni pemirsa. Santai. Sungguh ya, Pak Dwi ya. Ramjam. Dan tutup. Oh, juga selamat hari ini. Jangan lupa subscribe lonceng. Dan like, comment, dan subscribe aja lagi di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan ke subscribe dan terus kajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.